Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kurtadi. Lah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet. Boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene bane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton teng kene bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yen ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih Kang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek umpamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan melih Mas Benten. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula clonthengi namung wonten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika Kula nggih sok nonton teng YouTube. Alhamdulillah. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, Leres. nggih nderekke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Leres. Yatno. Leres. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Kumoratih, jenengan kaya komodo. kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalang panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Koe minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujita nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Nggih. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene ning Pak Mujita niku sami kalih kula, Mas. Samine nggih napa Wah, jenengan kok madak-madake Pak Mujita? Pak Mujita ki najan seorang perwira. Nggih. Nuwun sewu lho, nuwun sewu lho. Biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki bel-belan niku dibeto matuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujita mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki ya gur celononan ndek nganggo srandal jepit klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujita ngomong monggo Mas, wajane teng wingking didilati. Ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh. Lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kalih Gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Mau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer-wer. Bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas Iwang. Jenengan nggih kalih Lho bayi. lho. Napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng, Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi.
Wong kok yo kula jenengan ki nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Saged sowan derekne panjenengan Mas Cahyo Puntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula mudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasyakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Pantene kula lali lho Mas, asmane lali. Gano kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas Manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara dhuwit. Ya ampun ngoten. Nggih, Pak. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyai segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula. Kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, ukea rejeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah kok jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngapa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngapa ngendikane jenengan tetep bojomu. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lah teng mriku niku panggih artis kondang cantik. Nggih. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Loh. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang. Nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng Mas. Jan ketok rukun temenanan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Nggih. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng yen njupuk napa-napa. Oh, padahal niki kula iki nyambut damel. Lho sampean kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Kula jupuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, trima karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo, Dik. Awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih ngoten. Dawuh leres nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajeng dipun kancani Mbak Lisa nggih. Inggih siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madakara. Yuk.
Pripun Mbak Lisa kabare? Ceng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Nggih. Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare ku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya Kuntadi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya ya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Pak bukesi. ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi nang dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki lingdang piye? Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin Peh Ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, ini kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi Iya. mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, Selagine audio awake dhewe Nggih. yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. nah kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Piye? Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak. Nggih. Di sawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kuntadi niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene, nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone, kudu dibedakake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asino. Tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek Jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen kudu jodone kuwi bakal kok dot dung-dung asolole tak dung-dung cepet dot. yo Kuwi mau tresno bedane karo jodoh. jodoh Jodoh arep po diawali maune ora tresno mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung srek ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin Nah. bengi iki temu wahyuning Jodoh. jodoh wahyuning katentreman Nah, iso muga-muga niku jogo tresno. dadi tresno Nah. dadi ya jodoh Jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. ora Sing oh kan sing mau. ora tak tungtung khusus seniman oh wong mriko kuwi lek tak tungtung kula der mak jedor Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati.
Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Ah, Iso lagi gelar, lho, iso lagi lho, lagi lho. Awake dhewe iso macane lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresno kaya ngopo? Dirungokne ya. Dienjep piro buken sira kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tungtung asolole. Wong iso Cinta. gelar iso gulung. Reng, rungono, cinta Cinta. adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek keplok biasa. berarti benar. Ya, iya. Ora dogo. Ora dobos, berarti kita ini bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apa ya nek iki tenan? Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Apa iki? Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan mau kan jodoh karo Tresno. Tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan Tresno, Ponorogo ya Tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, Apa? dhisik cetha pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo kudu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah yo ping nguwah. Wis to meneng wae kadung ngedas kuwi lho. Kowe kok ya Bar iki ra entuk ngangge sakinah. ora kena. S. S. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken minen-minen andon waringen sakinah, mawadah, warohmah. R. R. Regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawadah, warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, nah. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apa ya Mas? Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to, Mas. Contoh iki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Apik. Kurawa ki elek. Elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. Dek, D. demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku ae. Men. Mendak tinggal
tinggal yasinan wae kok wis do glunduk. Lho, An terakhir. anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas. Sik tambane aja geleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Wong selingkuh ki kudu cepet lah ora cepet ora iso. Lah kalau tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno mergo kasembadan gledek ning poper kono. NG. Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe apa? Terakhir kok. Kok ya kok piye iki? Kok lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok konangan piye? Lah ya kok ki ruwange lho Mas lek kok ki. Lah kudu iso. Lek ra iso tarik kembali ayo. Kok niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye lho. Wong kene hobi lho. Hobi padane. Oh, biyen coba ning sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Wah. Dapurmu sing kowe sing mbajari aku ngono lho. Alah kula nggih jalan diletok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Nggih. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun pondok. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor, Nah. wonten mriku Arisalah, Wali wonten Songo. Maya, wonten Almawadah. Nggih. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ora mudeng tenan kok. Aku kene ku golek sepelan ning ku nggih ae kadek kinane karo Mas Yoyok Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis ngomong kok pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok ae lho. Ngono lho kok ya. Lah iya ora ngejak anu kok ben sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sam. Piye carane ben enggak ngomongin ini malah. Aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho enggak tahu malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahun. Lah sampean yo omong karo aku terus ngomongi mari kaget. Lah lek miwiti jenengan nok lewek karo aku, Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Awan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedhot, Pak. Nyapa. Bentar. Loh, ngono kok munine kaya. Mas, Apa? Lanjutkan. Kuwi jabatamu apa lanjutkan lho. Loh, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oke jenenge chemistry ya. Lah iya lah. Lah lek ngono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa nek pancen diakoni ora apa-apa ngono kuwi. Enggak tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyok gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyok ngono to. Ning miliyo kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Oh ya melu doamu kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo yo gur pisan iki kok lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Jenengan boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa to? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa?
bojo kuwi berarti laranging jagat dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene iki sing bakoh padane awakmu ora yo. Saru ora. Isih rosol to. Rosol. Hah? Rosol. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani. ora wani. Wedi lek tak santet kok bedol. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah, niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso Niki rambut to, ya Allah. Iki wis BL Wisa. Alah pun mboten